iki ora abdol nek ra mbagekne para lenggah ade kenal kabeh. Ha nggih. Durune saka kene salaman kabeh. Oh ngono. Kare dhewe Mas Wardoyo. Jenengan ning ngarep jenengan imame. Oke, baik. Imam kok cilik. Imam yo ra cilik-cilik yo ben penting suwe kok cilik mbok perkarake. Suwe babakan apa ta? Mik. Suwe maca Al-Fatihah kuwi lho. Ayo karo mlaku salaman diurutne saka Mas Agung, Mbak Esti, iki dulur-dulur pandemen-pandemen campur sari kabeh. Iki keluarga besar saka Dongombo. Iki Mas Awal, Mas Cito, ya toh. Jenengan sing absen iki, Mas. Nggih, karo muni to. Panyuwunku sliramu. Spesial buat keluarga besar saking Seragen. Mas Harto Gepeng. Bablas ke anake sapa? Bablas kesan Mas Wanda, Malik Laras terus mengke wonten Sidoasih. Lah nggih minangkani pamundutan saking Pak Mbah Narto. Mbah Narto. Mbiyen nanggap wayang, nanggape rung pitung tanggapan rung surga. Jenengan katut apa ora? Enggak. Bagian sengkuni apa anu? Aku Bratayuda jebul bagian anu Janaka. Lho. Janaka kondi? Ning kene ae iki Pak Joko kok ngersake Sidoasih. Rupa kaya griyawak. Ayo dintenge sik. Nanu. Panyuwunku ning sliramu.
sing ati-ati anak bojo nek omah ngenteni
Aduh, bener lho Pak Haji. Mas Bani. Boyo
piye Mas? Bareng Gen kowe lho olehan. iki atusan ketan dikai aku lho rokok sebungkus ora. Ya sabar Mas, kok kuwi jatahe dhewe-dhewe. Rokok. Pundi? Ngono lalen. Esuk tok. Yo, Semar Mulyo. Semar Mulyo. Monggo Pak Joko. Joget Indonesia. Sampai bawah. Semar Mulyo iki. Monggo Pak Joko, Pak Haji. Saben ku nyawang foto rasa kangen kumarang sliramu biyen nate antuk tresno bebarengan Saiki adoh papane tanpa kabar aku tansah ngantu-antu muga liya dina bisa ketemu. Ayo telepon Holi. Ajen kudu makakoni yen to tresno Matur nuwun, Haji. Mas Boke, tanya jauh bapak itu, bapak-bapak. ampun rasa jroning Matur nuwun, Pak Sugiono. nembang dhewe. Lah kowe nek ngono Pak Joko malah wedi lho, Om. Malah memet. Pak Joko, jenengane ku ngersake lagu sing nembangke kula. Ajeng wis udah 100 kok angel men. Bola balik Lah dingin kok malah wedi kowe malah ngene-ngene kok. Lah pikirku ben semangat ngono kaya. Lah malah wedi. Dia gila. Monggo, Pak. Nyuwunku. Mring sliramu. Joko cangkup bajari.
Dik? Namanya siapa sayang? Miko. Mas Ya Miko. Allah, ini enggak usah jadi. Bangetan men iki ngono kok ya. Kowe kok senengan bedoni bocah lho. Karepe lho, bapak-bapak, Pak Tukiman, cacire lho nyawer. Sing sepuh kok jan ndelok tok jane bidong apa ora. Cacire lho nyawer. Sing sepuh-sepuh niku lho. Dik, Dik Landak. Bablaske sambung wanci dalu. Pak Gak Joko usah nganggo meneh. bar. Ya penak to? Pak Joko malih menika. Heeh, Nggih. sambung wanci dalu. Siap. Panyuwunku. Jos Dik Miko. Ana di mana anak kambing saya. Sambung wanci dalu Kakek Narno. Aku titip salam kangen ning ati. Mari. Juragane Masku. Maijo, maijan yen ra kerja ora jajan. Jos. Jos asu Sing gede ramu-ramu Limas ujanku Jedak doaku Sambung ngomong Kang Mas Kang Rani Sandi urip asarine hati pilantine tahan ono ingkang nyamore nyepon akibate aku bayangke makasih sayangku. Dek Miko, tak doain semoga nanti kelak di akhir dewasa menjadi anggota DPR, Dek. Amin. Masih kecil sosialnya udah tinggi. Besok muga-muga kowe dadi pejabat aja sing korup, sing amanah, nanggap campur sari terus. nuturi rek. Tapi ketoke engko lek wis dadi anggota DPR ora wis ra ketekan nanggap sampean. Ya dieling-eling MC niki. Ora. Sono Wis gede. wis ora ketok wis Iki gede yang aku mati ngono. Uro aku susu. Ora tondongane lho, kok malah Aku ora kesusu, Dik. Ora. Besok Miko dadi gede, aku dadi wis tuwek ngono. Iya, Mas. Wis, Mendah Mas. boyo